men do lenggah dhisik. Puji syukur kunjuk ngersaning Gusti Kang Maha Agung. Dene bengi iki awak dhewe kelawon sowan ana ngendi iki? Nok. Kelurahan Karangrecek, Kelurahan Karangrecek. Iya. Iki aku ya wis entuk ana materi limbukan dikirimi karo Mas Admin. Iya. Coba karo diwaca, Mak. Nah niki ora niki rasulan 4 padukuhan Kelurahan Karangrecek. Padukuhan Karang Duet 2, padukuhan Karang Duet 1, terus Karang Duet 1 ana iki terus Blimbing lajeng Karangrecek. Nggih ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami iki ana enten Bapak Bapak Lurah niki Bapak Marjono. Panitia pelaksanaan saking padukuhan Karang Duet 2. Kudu dibantu tulisannya HP ku ki. Ketua panitia Bapak Agus Suryanto Hadi. Nah, bengi iki ana temane, Nduk. Temane apa? Temane Hamemayu Hayuning Bawana Desa Karangrecek Kak Desa Budaya menuju mandiri budaya. Iya, Mak. Apik. Terus iki ana potensi budaya komplit, karawitan, pedalangan, reyok, solawat, tari dan lain-lain. Ada sanggar, tirtamaya, sekar mawarni, banjur ana wacana niki, Bu. Wacana. Oke, wacana sudah ada gedung budaya yang aktif digunakan untuk kegiatan budaya. Yo. Terus diharapkan menjadi kelurahan wisata budaya. Yo, Mak. Apik yo, Mak. Apik no. Terus ana potensi pertanian Kelurahan Karangrecek iki mau merupakan sentra pertanian sayuran khususnya bawang merah. Bawang merah. Ngaturake panuwun agem Bapak Demas DPR Provinsi. Apa iki ya? Aku ora iso maca ya aku iki. Aku minus 8 kok. Nggih matur sembah nuwun niki saking Bapak Demas niku wau, terus Bapak Heri Nugroho. Terus iki mau ya esuk iki mau sore, esuk apa sore? Sore mau kuwi sono pepucuk. Pepucuk apa? Wayangan awan. Dudu. Iki pepucuk uyon-uyon Sari Laras dari Padukuhan Karangsari, Karangrecek, asuhan Bang Satiran ngono. Iya. Dijebul ya acarane akeh dadekke siji ana. Iya. Nah niki wae terus ujupe bengi iki ya merti dusun utawa rasulan kuwi mau utawa majmuah. Nah mula Nduk sing baku jupe wayangan bengi iki apa? Nah kuwi dijupuk intine. Dijupuk intine. Iya. Intine apa? Intine ya kuwi dijupuk inti sarine. Ora hikmah dan tujuan iki apa merga rasulan utawa merti dusun kuwi budaya adat tilarane nenek moyang sing wajib dilestarekake. Dene ujupe ya kuwi mensyukuri nikmate Gusti kang wis diparingake marang awake dhewe. Ya, Mak. Sawise wis kaparingan sehat bagas waras tias bagya mulya lan wis kaparingan pirang-pirang rejeki, mbuh kuwi wajib, mbuh kuwi saka gaji kantor, mbuh kuwi
saka kasilele dagang lan sak panunggalane kabeh kuwi wajib disyukuri. Mula kalenggan iki para pepundhen lan para sanak kadang warga Karangrecek kene bareng-bareng nguncupake asta kunjuk ngersaning Gusti nyuwun supaya taun kang lumaku iki kabeh pinaringan rahayu lan wilujeng rancak gangsar nggone padha makarya. Amin, Pak. Mula, Nduk, awake dhewe sak kanca uga uyung-uyung melu nyengkuyung kanthi diadani Mertidusun utawa Rasulan ing pengajap. Muga-muga warga ing Karangrecek mriki tansah pinaringan bagas waras, pinaringan rahayu wilujeng niring sambikala durga mendhak kala sirna ya tuwa ing boga wastra niring sesakit brasta weri para warga ugi saya mimbuh supeket rumaket sumuyut saka kapti guyub rukun bandol rompol bantu binantu daya dinayan samat sinamadan lan kanthi semangat kebersamaan kuwi gotong royongan menika saged ambabar kanugrahan katentreman kabagyan lan kaendahan tumrap kita sedaya utaminipun wonten kagem warga ing Karangrecek kene ya Mak wis apik. Iki ujube berarti Rasulan niki Nduk ya. Ya karo nyuwun pangapunten saderengipun kula nggih menawi mangke kathah klintra-klintunipun nyuwun pangapunten sak laut luwih soalnya ya masih dalam taraf pembelajaran ya toh Nduk ya Mak ngono. Bengi iki dikancani karo sapa? Dikancani karo warga Laras. Oh maksud bintang tamu. Bintang tamune sapa bengi iki? Bintang tamune nek ora kleru ya Mbak Elisa. Mbak Elisa yo. Iki engko nek omonge semaju wis nyekel omong wis budrek lek ngrungokke omongane iki engko. Yo. Arep dijumenengke saiki? Ya kudu dijumenengke ro, Mak. Dinggo gayang-gayang wayahe seneng-seneng kok iki heeh. Mbak Elisa katuran jumeneng ngagem spote mangke nderek kanca-kanca spote napa monggo. Sugeng dalu. Wonten dawuh menapa mang dawuhi kula? Nggih nek diuwuhi mawon pripun ngagem uwuh? Uyuh. Uwuh. Waduh. Aku ki nek pilek bodek. Dadi kamu bilang apa uwuh apa uyuh? Uwuh. Oh diuwuhi. Uwuh itu apa? Sampah apa wedang?
Soale ana wedang sing jenenge wedang uwuh, tapi sing do dikumpulke dilebokke ning nggon werna keranjang werna kuning kuwi jenenge ya uwuh. Dadi sampah apa wedang diuwuhi iki. Aku loro-lorone kok pengen wedang uwuh ya nyapu mburi omah terus tak gawe Wedang. Kok ampuh? lah ampuh wae kok. Wedanganmu kaya ngono. Iso marai apa? Marai kuat. Oh ya sesuk Kuat tak melek nonton. tegese iki kuat melek. Oh kuat melek. Ya. Melek. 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 Ya menika kula nganu nggih Mak Cangik Mbak Yuli Mbok. Nggih. Sambil lalu kula nggih nderek Mangayu Bagio. Bagio. Ya. Oh, Mangayu Bagio. Ah iya, Bagio apa baron? Lah manuk taruh sing endi? Amoh kabeh lah. Ya. Kegeden nek nggo aku. Aku seneng sing cilik-cilik wae. Niki kula nderek Mangayu, ya Bagio sih, Bagio. Mangayu Bagio katur nduk desa. Meniki desa Karangrejek nggih. Desa napa dukun? Kelurahan. Kelurahan. Kelurahan terdiri saking sekawan Sekawan. Oh, campur sekawan menika. Urunan napa wonten sponsore niki Pak Bu? Urunan. Pinten le urunan? Kathah mboten. Hah? Kathah mboten, 80 apa 100? 100 ya tak dongake le do urunan 100 iso mulih mati tikel dadi 1 yuta 10 yuta engko ya. Ya Amin. Wis pokoke iki carane ber syukur anggone sing gawe urip wis menehi rejeki. Ya, rejeki. Siti akeh sing jeneng rejeki ya wis jatahe dhewe-dhewe ning dongane apa sing wis diujupake melek sewengi natas bisa apa namanya prihatin sedaya muga-muga mulih rezekine lumintu sedaya. Amin. Sehat sedaya. Panjang yuswa sedaya. Amin. Sing rong meteng ndang meteng. Sik rong apa? Sing rong duwe jodoh ndang duwe jodoh. Oh. Biasanya gitu doanya. Sing rong meteng ndang meteng. Sing rong duwe jodoh ndang duwe jodoh. Kamu udah duwe jodoh belum? Aku apa? Ya, ayo ngaku. Hayo. 18. Mangkat ora iki? Wes durung. Wes. Acal. Hah? Acal. Itu toh. Sik endi? Itu. Iki toh. Veronica itu. Lu kenal Veronica kok? Veronica ini loh. Anu kuwi yang Mas Lopez. Oh, yang Mas Lopez. Gawane pengempul. Oh. Kok KPN ya? Lentuk ning dirayu. Lah kuwi mengko nek kleru nabuh kempul malah mak. Piye munine? Kuwi mau mburi wis ana. Yung ngono kuwi. Yung. Nggih, menika nderek bendungakaken sedaya. Matur nuwun panitia ingkang sampun melaksanakan menika saged lancar sedaya acara ya. Yo. Muga-muga bagya. Yo, dongane opo Mas Gading yo? Mugi-mugi bagya kuwi mau. Bagya. Bagya iki penting lho, nek ra bagya adalah sumber kewarasan. Bagya kuwi sumber kewarasan. Kalau ora bagya kuwi marake ora waras. Nah, Kamu bahagia enggak? aku ki bahagia tetep ra waras sih. Kok iso ngarani awakmu ra waras? Mbuh ya aku ya. Tapi pancen dalang menika kedah mboten waras, Pak Bu. Nggih. Wah, terus aku yo ora waras tenan iki kok. Oh, kencen kudu ngono. Kencen. Aku yo sekolah ning pedalangan diomongi dadi dalang iki kudu gendeng. Kudu gending, gendeng. Wes kuwi, apa gending iki bisa karawitan. Kudu iso gendeng iki ngene iki. Maksude yo ngomong dhewe, sauri dhewe, nangis dhewe, omong dhewe 8 jam iki nek ra gendeng pripun niku. Susah-susahe dari dalang merehatinke wong samene yo. Haam. Nggih niki kalih boco-boco napa? Pawarto. Nggih niki mriki nonton papat nih. Ya coba itu boco dulu. Yang mana dulu? Derek. Ayo wis. Derek Mas Dalang. Panjenengan kan kepolo.
Nyuwun sewu lho. Nuwun sewu. Nyuwun gorengan. Lho kok gorengan ya ora ning kene lho. Oh, gending. Gending. Gending Apa? jineman kandhek. Katek. Kandek ya, kandek. Kandhek Ya. ingkang nembang Nembang. Mbak Wah, ketok. Mbak Agnes. Mbak Agnes. Saking Sinten? saking Bapak Angel Mento. Yanto Pawiro. Onten boten Pak Yanto Pawiro. Ora ono iki. Ora ono apa? Wong sing nyoba nyoba aku ora iso maca ya aku isan. Bener ya tapi tulisannya Pak Yanto Pawiro. Oh ya, mungkin ini titipan ya, nggak apa-apa. Ada lagi enggak? Saya niki nyuwun gedang. Gua kok njaluk gedang. Gending niki. Gending. Popeleng atau gugur gunung. Ye. Saking Tulisannya ki anu nggih, mboten cetha nggih. mboten cetha. Oh nggih. Coba tak baca. Nah, aku tulisannya biasanya ya kaya ngene. Suyatno, Jakarta. Pak Suyatno dari Jakarta hadir. Wah, luar biasa. Nggih, matur nuwun dari saudara-saudara yang jauh-jauh dari Jakarta. Menika ini juga ada dari saya bacain ya Mas Gading. Nggih. Monggo. Derek Mangayu Bagyo kaleksananing Adicoro Bersi Dusun Deso Karangrejek. Mugi-mugi tansah binaringan rahayu wilujeng nggih mahripah lojinawi lan sedoyo warga Karangrejek tansah binaringan berkah soho karaharjan dening Gusti ingkang Maha Agung. Amin. Menika saking Haryanto Maharani PT Telemedia Cakra Nusantara. Oh menika Bu Dukuh Maharani saking Dukuh Karang Tengah ya. Kemarin saya ke sana. Menika minta lagu nanti Lali Janjine. Menika nggih Pak Sunaryo dari Pilangrejo juga menyimak minta lagu Lali Janjine. Wah, iki kok ana layang rada berbahaya iki. Napa niku? Mosok tulisannya kagem Om Keswan. Boh? Nah berarti jarum iki mau telu iki nggo kono kabeh. Oh, lah ya. Wah, ya ora. Jeneng talang wis tuwa iki udut alon-alon wae ora sakake. Heeh. Mesakake paru-parune. Ah. Separuh wae ya. Genten mbok bati le. Benten mbok bati biasanya nek lewat kono kan sudah tau tekan nggonmu. Lah iki saka nggonamu ya sudah tekan nggone kene. Aku mau iki wis ngenehi kono ki. Wes. Oh lah ya wes. Oh, tulisannya apa? Tulisannya jaluk apa? Kagem Om Keswan saking Inung Arizona. Oh, nyuwun tembang. Apa niki sik? Ular Kambang ingkang nekar Om Keswan. Oh, lah ya dipinangkani Mas. Panjalukan masyarakat lho. Panjalukan iki Om. Ora sakeplok. Siap nggih. Wes niku dasare trampil Mas. Trampil. Napa-napa saged, dalang saged, lho, nembang saged, ngrebab, gender saged, kendang iso apa-apa. Nembang ular kambang kecil. Kecil nek Om Keswan iki. Iya. Mengke dipun pinangkani. Sugeng dalu padalang kula Supriyanto saking Jeruk Sari Wonosari. Pada nyuwun lagu Pepeling utawa Pudang Kuning. Salam-salam kagem Bapak Lurah Karangrejek, Bapak Dukuh Karangsari, Lek Wandi, angkringan dan gorengan depan RSUD Wonosari, matur suwun. Ya. Niki enten mulai niki. Napa? Minta gending atau lagu 1 Gadis Manis. Wah, Gadis 2 Manis. Popeling. PP apa? Nah, karo iki Popeling. Untuk Bapak Lurah Marjono, semoga rumah makan sate kambingnya maju dan laris manis. Amin. Amin. Dari Rumput Laut Mandiri Grup. Oh jee. Sik nulis rumput laut iki. Kok rumput laut iso nulis? Ya, ini dipinangkani sik pundi riyen kangge pembukaan. Pepeleng dulu ya. Nggih, kangge pepeleng ndedonga nggih, nggih. kangge ngelingake mutu tansah. Ya, rejeki iso jalani mergo le sregep ndedonga. Jarene.
ora usah nganggo jarene. Ya ngono kuwi keyakinan ana sing ra sregep ndonga ning ya entuk duit terus aku ya kan meri. Gitu. Ana sing sregep ndonga terus nangis awan bengi ngono ya ora mesti oleh, tapi sing baku wis dinehi iki lho. Apa? Nafas iki lho ambegan. Nah, wis dinehi ambegan iki wis alhamdulillah iso urip ya. Ya. Aku ya ora lagi ra sangu sing tak kukur sirahe terus. Aduh iki kon piye iki aku. Terus metu apane? Hah? Metu. Metu apane? Ya apa to apa lah. Tak manut aku meng. Monggo. Nggih. Rukun Islam kang cara mesin niku ben dipanasi ya. Ah nggih. Sindene sitok ya, siji-siji. Satu-satu ya. Mbak Agnes minta satu lare. Rukun Islam niku. Siap. Jejare Mbak Orisa. Ini sekalian Mas Gading wonten WA. Assalamualaikum Mas Gading, menika saking Bu Menik menik apa Menik? Taiwan, request lelagon pepeling paring tali asih 300.000. Menika nanti Mbak Ika, Mbak Oriza, Mbak Agnes, Mbak Ayu, Bu Neti yang maju please. Oh, nganggo please barang. Nganggo please wisan ya. Play ase wisan tulisane. Ya, please. Date kang angka siji Mbak Ika Suhesti kang angka loro salat dene kang telu ya jejare Mbak Ayu Purwa Ramadan nindakna poso. Wah iki jejarene. Rodo. Hah? Papat zakat. Tambahin Mbak. Oh ya beda kan ini wajah beda. Harus dua gitu ya. Mbak, namanya? Namanya boleh dikasih tahu? Cimu. Sing cetha panjange. Cimu. Ini penontonnya lo malah dagel kabeh. Cimu. Panjangnya aslinya sopo nyene? Panjang aslinya. Ya, aslinya namanya. Anissa Hafidho Fardiani. Anissa Hafidho Fardiani. Fahardiani. Iya. Cimuke ning ndi? Gak ono. Dolan cimuke dolan. Oh dolan. Kok goleki ra ono cimuke. Ayo Mu.
Ping 5 ngibadah haji. Nuwun ya, Mu. Kok ya ana cimuke. Nggak niki Bu Neti kalih Bu Prastiwi sareng-sareng mawon. Nggih. Sareng-sareng mie tambahi isih tunggal. Mbak Ika, nyuwun mie. Oh pun. Ya, berdua ya, sareng berdua. Rukun Islam sampurna. Manis ya, matur nuwun. Menika yang dipatah tadi ada siapa? Mbak Ayu, bukan ya, Mbak Ayu, Mbak Ika, Oriza, Mbak Neti, Agnes. Ya, ya monggo dari Taiwan iki, spesial adoh banget iki ngirim. Kan Taiwan, monggo. Pepeleng kanca-kanca. La ilaha illallah
matur Sampun sembah Mas nuwun. Kadek. Nggih. Nggih. Wis ana apa meneh mau ya Isan ya? Derek, panjenengan komandonya pengen menyajikan opo? Opo? Yo. Sik. Niki enten Gerajagan Banyuwangi, Mbak Elisa. Gerajakan Banyuwangi, nggih. Nggih. Ingkang nembang Mbak Elisa Orkalaso. Orkalaso, Oh, Orkarus Alaso. Nah, saking grup Pak RT RW Konsumsi, Koordinator Pak Tumiran. Oh nggih, siap Pak Tumiran, matur nuwun. Ajang pundi riyen, Mak Cangi. Iki mau Mas Kiswan dulu. Oh, ketoke ya? Oh iya iya. Monggo Mas Kiswan menika minangkani ulir kambang. Monggo Mas Kiswan saged jumeneng wonten pepanggungan nampi nggih menika undut cacah 3 apa? Telung apa iki jenenge? Telung bungkus. Tanggung jawab iki nggo masyarakat. Ngadeng, ngadeng. Wah, sepi banget alis iki. Mereka sampun samapto. Ki cocok karo Apa? keadaannya ki ini dulu, melandai dulu. Ya aku mau ya ngerti nek kon maju niki nek niku dandan rapi. Lah yo piye to dumeh anu kok yo teng Besasi kok yo nang mobil diawal-awal bojoku mau. Oh. Mas, Napa? sapa sik nyuwun iki Mas sapa? saking Iki ora main-main Saking- jaluan lakuan nembang ular kambang iki iki lho saking Inung Arizona. inungi sapa lanang apa wedok? Lah Ya ngerti Om, Ya, iki ra ono fotone nang kene iki. Wah, Inung, Mbak Arizona Inung. iku apa? Oh. Nyuwun apa? Mas Mas, Inung ya. Mas. Walah tuasno wis seneng aku. Delok, delok. Nanti Kambang. dulu. Delok ular kambange delok. Kerja dulu. Oh, Ora delok surate lho Lis iki nek mung ngerjain gue. iki lho. Tenanan. Oh, nek rokoke iki gampang. Rasah berarti. Gampang iki heeh. Aja macem-macem urusan nyawa ya rokoke. Oh. Iki ora iki rokoke. Heeh, nek heeh ya buktekno. Nek arep rokok berarti ular kambang sih. Dari Mbok nek kambang. liyane ular kambang piye to, Mas? Panjalukane kuwi kok. Oh nek aku ming becik apa wong urip kok lewo-lewo sayuk-sayuk rukun ro kancane hingga dua lolo wis rekoso Wah. ora gendut iso aku meng ngono kuwi Iki ular kambang hip hop ya ngene iki. Sari ratri kudu eling lan waspada Brambang sasen telu berjuang dimen bersatu Brambang sasen lima berjuang kanggo negara Prengori ana ulane ula tali kunci kutuku tentrem ning ati Sadirana sadirene sadirana sadire wis niku ular kabang Apa? Niki ular sah mboten kabang. Pak Bu, sah mboten? Sah Sah nggih, Pak, mboten? nggih. Sah? Sae napa sae? Sae napa mboten? Kok saya apa mboten Kan Karo permintaan gandrung. masyarakat. Yo tak takokno. Karo nggo gandrung Om. Sae napa sae? Sae napa mboten? Kene kok mboten, Mas. Karo nggo gandrung. Kene mboten kene. nek kowe iki ngono Ya, iki dibaleni. saiki dienggo wong sing arep dikubur kowe iki Oleh. kurang ajar Baleni ya, Mas. Baleni karo nggo gandrung. Kurang apik jare kene mboten sae. Lah yo waduh ular kabang nek aku kon nyoro wedok ya gak iso. Ya nggo swara lanang, rapupu. Beci opo? Delok, catetane- Saji siswa apa ngono. Catetan ular kabang, ular kabang gemboske ora guys. Tak KPI, tak KPI. KPI. Seneng aku.
Elisa nyenengke. Kangen karo Elisa. Alah. Nang kono Elisa, nang kene Elisa. Gek kowe iki melu aku kapan to, Lis? Lah ora tau mbok jak. Aku ya urung laris ya. Melu Ya kejak saiki apa? promosi niki lho dalang sakit Nggih. Kampang lho ora. Yo beci apa njaluk sing endi? Di cakepane Lur Kambang. Minta sama istri, minta yang bagus. Nyembah apa piye ngono ben dikasih sayangku. caketan. Sayangku, cintaku. Lunga-lunga. Seket jare seket. 50 lho. Seket rokok kok. Seket wong wedok mata duwiten. Kawi sekar sekar apapun dan Sri Seneng aku. Kresno sayo rukun karo kancane aja lali mas kowe gotong royong nyambut gawe Rebos pita warnane kusumaning pura Brambang sasen limo berjuang kanggo negara Brambang sasen telu berjuang himen bersatu Yo mas, yo mas, yo mas Ora butuh godhong kayu Ora butuh godhong kayu Butuh tentram rahayu Ora butuh kae-kae Butuh tentraming hati Rapat yayu Nanging iku nani Ya mas, ya mas, ya mas Mane Gendong Rama Ora iki abon-abone susuk telu. Abon-abone biasane siji nek karo Mas Keswan nek telu ora. Telu dalang lho mah jarum wewe telu kok ya Nah, telu. ya. Telu kabeh lho iki. Ya Yo. Mas, genduk, Rama. Ki terus apa cakepane apa? Saka dhuwur apa ngisor? Hah? Nek saka ngisor Nano neno Ya saka dhuwur. Neno wis kok ngisor. Ya saka dhuwur. Milih Mas Gading milih. Ya saka dhuwur kuwi saka dhuwur. Neno neno gandes tetet nane Pi Mendes ya Mendes. lali aku Sakarepe. Nek PK seneng ngisor pon dhuwur, Mas. wah aku iso dhuwur seneng Ngisor dhuwur oke. Oke. Oke to? Oh. manut sing ngekeki Mas Ciwe bukane piye to Sari Ratri Sari sapa? Cendike diunggahke, cendike diunggahke. Oh, iki nek aku muni Sari. Mbokmu ayu ki nesu. Isih cemburu karo mbok tuwa mbiyen. Oh. Ya. Ayo resikono wong bagus. Sesuk nek dadi dalang ki rabi minim pindho. Emoh? Iya. Ning aja ning
Mah 15 Sing kok. nang omah siji wae. Konono, konono. Ngene iki. Sari ratri. Kurang munggah. Nah. Kudu Munggah meneh, Om. Ning ngene iki lho. Om. Ning ngene iki. Nah, ngene. Karo ndangak, Om. Genah suarane. Gaspol ndangak masih jenenge. Ah. Karo ngene-ngene. Sari ratri. Sarir. Kudu lan waspada prambang sasentel berjuang dimen bersatu prambang sasen limo berjuang di kanggo negara re pengori ana ulane ula tali goci butuh kutentram ning ati nyangking ember kiwa tengen lungguh jejer tamba kangen Gajian. Wah. Saya Gregele jan. tepuk tangan lah Mas Wiswan luar biasa. wis bobote Iki sah nek iki, sah saestu. Gregele wis wah ngedap-edapi tenan. rasa kon gender Jare gendar yo apik. kuwi angel kuwi tambah 200 Ora apa-apa. Padake wong Ora tipis apa-apa. kok tak goleke 200 wis Pak. Ora apa-apa. cilaka iki Suara gender coba. Apa yo? Nyanyi Yo, aku. 200. kira Karep kono apa kene? Kene engko gendar kono ngendang ya Mas ya. gender ngendang ayo Yo 200. Iki 200. sitere ndi wong Ya. siter 200 kowe wong kaya aku Ya. Stu Om. Nganggo. Yo 200. Nganggo apa jenenge? Engko kok wis mbok nehke. Wes aku ki percaya karo golek duit aku isin tak lakoni ya yu ya Ayo. Ayo ayo suara gender. Suara gender. Heeh. Suara Akapela, akapela. ya Akapela. Nok neng ngono ki lho. ning ngenong kira coba nong nong ngening ngenong nong nang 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 ngening ngening nong nenak nak ngening dong nenok nak neng nenok nak neng nenok nok ngenengan nong nenok neng dong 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 ding ding dong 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 ding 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 dong ding dong dong ding ding dong dong ding dong dong Ki suara apa kuwi? Gambang 100. Gambang 100 Ris. Elek gambange, engko Wah. sik bacotke. Gambange karame nggo kayu munggur. Ana siterane ra? Engko, Ya ana. ya ya, engko. Ding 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 dong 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 dong. Ding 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 dong ding dong dong ding ding dong dong ding dong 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 ding dong ding dong ding dong dong ding dong dong ding dong dong. Cinget canget cinget. Cinget canget cinget. Cinget canget cinget. Cinget canget cit. Gendang dung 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 ketata tak dendelang. Rebab. Ora go rebab. Jenenge ora go rebab. Lah yo di suara rebab. Ora iso. Kudu iso. Waduh. Terdiam. Iki ora go rebab ya, Ding. Aku kudu. Wah, cilaka e. Barang. Nganggo sing Ya nek kecethit. rebab suarane ngono kuwi. Masa ora Nganggo sing ana kecethite sithik. Apa? Sing rebab kecethit ngono kae lho. Coba. Ah. Drum, saiki drum. Ora nggo drum. Ditambahi. Banteng. Iki wis Tak tah. Tuh, 100 sakaro drum. revolusi. Ah, yo. Nang ning ning nang anak anak ning ning
ning ne na anak keng ning ne dong ne na ne Kembule. teng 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 dong dong ding ding dong dong ding dong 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 ding dong ding dong ding dong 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 ding dong dong cinget canget cinget cingket cingket cinget cingket den Mau wis saiki kecing. ayo aku dong wiso Gilane jenes kamu. aku iku separe jenis oh jenenge suarane ngono kuwi kok ati ro pikiranmu beda Suling saiki suling. Hah? Suling. Om. Sulinge. Suling. untukku ompong ra iso nyuling kurang ajar tenan. Sesuk tak ajarna lho. Wis rokoke kuwi. Wis kaya kenci ya bisa. Bener. Ben arep kaya apa-apa ben. Ya, disahke. Mau wis ana komplit durung? Wis ya Apa wae mau sing urung? Jaipong urung. Jaipong. Wah, edan iki. Jaipong. 200 yo direwangi. Kok nek disemprit di kertu merah penonton. Oh. Wis yo. Tak. Jaipong sik. Ding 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 dong ding dong dong ding dong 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 ding dong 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 ding dong ding dong tong tung tak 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 dulu tang tak kudu tak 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 dulu tak ketok ketok tak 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 ketok belum delung bang. Ape. Gong to wis arep apa neh sisan. Kenong kempul. Nah. Ning anang gung tung ning anang sungkong ning anang gung to wis. Kicik-kicik saiki. Wah edan. Aku goleke pangan anake wong rekoso. Gelem ora iki direwangi becak ya lumayan lho 200 ki. Mumpluk nek becak wis. Wis iki wis lis. Wis keceremu? Wis. Acak-acer wis. Wis. Bonang sik. Ora nggo bonang Mas Bos sesuk ki ajar gending to. Yo ditambahi iki lho aku wis buka tas. Yo. Dululit. Dulu tande ketatak geng. Wah, sian. Berkah barokah dalange ngono kuwi. Pakmu biyen ora aku gemati. Alah. Paribasane aku njaluk apa-apa karo pakmu dikasih. Anak katresnane. Kowe melu ngene iki ra anu. Njaluk ora. Atuku. Agepe rekoso ngene iki. Wis apa neh nembang apa neh sisan? Pisan. Tak bonusi. Duet ya. Oke. Wet. Apa? Karo sapa? Sik ana apa wae iki. Wong donya jare. Ah. Wah cilaka iki wong donya. Apa sidane? Iki ana grajagan. Wong donya. Ah, iki mah apik kok. Terus 400 karo telong. ora dijikuk lho. Pada elinga. Iya. 1 2 3 4 5 6 7. Iki apa hitungan apa kuwi? Yuk. Wong donya, wong donya, wong donya, padha elinga. Wong donya, wong donya, wong donya, padha eling. Elingono, jaman rekoso. Elingono, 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 jaman semono. Wong donya, do elinga. Wong donya, wong donya, wong donya, padha elinga. Sedumen dadi wong kuwasa.
Elingono jaman rekoso aja cuman dadi wong kuwasa elingono jaman semono Cakepane jane ya mung kuwi-kuwi wae. iya Apik ya. ora musike den Jos. Jas warga laras ora. bisa ajeng nyawer mboten sah rikuh-rikuh nggih Saya dibuka nggih. pun niki wonten apa kerdus mboten napa-napa nggih kisban Jare bonus iki mau lagune Oh, iya, iya. jaluk ta. Nah, sae nggih. ora sae apa sae ajar Lah yo apik tenan kok, nuwun lho Mas. nuwun ya Lis ya Iya. aku tak kancani seneng ta Iya, seneng aku. saling Iya. Mak cepuk aku ngono. tanganku dhewe Ki mau le ngepeki ayu lho. hah Le ngepeki cakepan. ah iya 100. engko nang omah saru nang kene kei ngopen kabeh Alah tenane. pun nggih Nggih, matur nuwun Mas Isma. nggih Mas Gading sampun Sandi, atur nuwun. iya Iki jane iki sono 150 ki nek ana duet ngono ya. Wah, Kok diborong terusan aku duit yo gelem. iya. Nggih. Pamundutan sanesipun Mak Cange. Nggih, iki wau nyuwun pepeling wau pun pepeling gerajagan. Lali janjine podang kuning wonten. Oh, ya. Nggih, napa riyin? Podang kuning rin. Podang kuning siapa yang dipatah? Podang kuning ki Mbak Or. Mbak Oriza, monggo Ya, Mbak Mbak Oriza. Orisa. Sampun samapta Mbak Oriza. Sampun menika wonten dawuh. Minangkani Mas, Mbak. pamundutan podang kuning. Nggih, Podang kuning. Saking sinten mau Mbak Lisa? Waduh, kathah itu yang minta Ya. podang kuning tadi sama pepeling banyak Oke. sekali. Kita Oke. aturkan juga untuk Pak Lurah pun nggih. Mungkin mbok menawi saged nyawiji. Pak Lurah. Oh nggih, Pak nyawiji wonten panggungan Monggo, Pak Lurah. sekalian menika. Kersa Monggo, Pak. Pak. Aku malah dadi kaya ngono. Ketularan iki yo. Kados Oke. anu Mbak Kerso. Kersa nggih, monggo Pak Lurah saged niki monggo Pak. Monggo, Pak, monggo. Turuk, turuk. Turut. Monggo Pak Lurah. Ana ngurangi rasa hormat Pak, monggo saged nyawiji nggih. Medal pundi Mbak Elisa? Mriki. Mriki Pak, lewat sini Pak tangganya Pak. Malah ampun nyepake ngaten niku paniku mangke mawon Pak saestu Pak. Wah lah boten penak aku nek ngene iki Mas Gading. Waduh, waduh, waduh. Terima kasih. Kok niki langsung dipun seseli ngaten niku kula kan boten penak Pak Lurah. Pripun niki kula Waduh. tanggung jawabipun. Nek Mbak Elisa mboten kepenak langsung kula mawon. Oh nggih, mboten engko tak apa-apa. salurke kono. Request napa Pak Lurah? Request napa, Pak? Pamundutane napa? Oh, diwakilaken ngaten nggih. Wah, nggih. Waduh. Matur sembah nuwun sanget, Pak. Mugi berkah ngaten panjenengan Pak Lurah nggih. Luar biasa, Wah. Lomo tenan Pak Lurah niki kula aturke nggih Mas Gading nggih. Nah, ini Matur saya haturkan nuwun. dari Pak Jih, Lurah Pak untuk Mas Lurah, Gala. Gading. Jeh. Alhamdulillah. Lagune ya mung manut lho, Tip. Nggih Piye? sekalian wae to Mbak. Ayo to saking lomone Pak Lurah menika matur sembah Mugi-mugi nuwun. sehat-sehat nggih Pak Ya kena Lurah. kena tinggo ijol jarum telu.
Sitane mulai iki mau ya. Ana Oh, tiga iya. jarum telu karo duit 200. Wis lumayan. Sembah nuwun Sembah Pak nuwun, Lurah. nggih, Pak Lurah. Wis enggak usah banyak ini panjenengan mboten pangandikan sama sekali. Langsung ya Mbak. Langsung titip wae, titip ae, titip. Ra penak aku yo. Nek yo jeneng rezeki yo kudu Nggih, ditampa ya, nggih. Mbak. Nika dongane Pak Lurah Alhamdulillah. untuk semua warga Nggih. Karang Rejet. Nggih. Podang kuning muga-muga manggih kamulyan sedaya warga. Amin ya rabbal Kaya alamin. Manuk podang. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.